Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, sesepuh sahabini sepuh ingkang sangat kaula mulyakaken, para mustami'in mustami'at, para hadirin hadirat ingkang sangat kaula hormati. Mugi-mugi kita sedaya dalu niki estu-estu pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi rawuh kita niki dados lantaran kita sedaya dipun paringi taufik dan hidayah kalih Allah. Mugi-mugi sarana rawuh kita wonten mriki majelis kita selalu dipun paringi rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sarana rawuh kita wonten dalu punika kita sedaya dipun paringi, kita dipun dadosaken hamba-hambanipun Allah ingkang sholih, termasuk keturunan kita mugi-mugi dipun dadosaken hamba-hambanipun Allah ingkang sholih. Allahumma amin. Para hadirin jamaah sedaya ingkang sangat kaula mulyakaken, dalu niki merupakan pembukaan majelis taklim nggih. Pembukaan majelis taklim sekaligus halal bihalal. Artinipun meskipun niki sik Sawal napa mboten? Sik Sawal nggih. Nggih. Masih mboten Sawal apa ya gak oleh njaluk sepuro? Nggih oleh. Artinipun sebenarnya meminta maaf itu tidak hanya di bulan Syawal. Bahkan setiap kali kita itu berbuat kesalahan, harus kita itu selalu meminta maaf. Sebab ngeten, kenapa kok kita harus meminta maaf terus-menerus? Sebab kita itu ndak tahu kapan kita itu akan meninggal dunia. Jatahe umure pira niku ora ngerti. Ada kalanya kita itu sampai tua, ada kalanya durung sampai tua wis entek jatahe. Nah, dengan alasan niku, karena orang yang punya dosa seperti kula ngomong wongsal wangsul, orang yang punya dosa itu menjadikan orang itu tidak layak masuk surga. Nah, kelayaan masuk surga itu harus dalam keadaan tidak punya dosa. Nah, kecuali nanti kita terus mendapatkan ampunan dari Allah, kita mendapatkan syafaatnya Nabi Muhammad, itu nanti mempermudah, memperlancar kita untuk masuk surga. Nah, lajeng kesalahan kita kepada Allah itu mudah, asalkan kita meminta ampun, istighfar, kita berbuat baik, kita beramal sholih, niku insya Allah kesalahan kita dengan Allah itu diampuni. Bahkan napa dipun ngendikaaken niku napa tengene Quran juga di dalam hadis bahwa kebaikan kita itu nanti akan ditimbang, kalau itu bisa lebih berat daripada keburukannya, niku mangke kebaikan akan melebur kejelekan. Jadi napa orang yang beramal baik, ketika kebaikannya itu ketika orang beramal buruk kemudian diikuti wa'atbis sayyi'atal hasanata tamhuha, orang beramal buruk kemudian diikuti dengan kebaikan, maka amal buruknya niku tertutupi. Itu hanya untuk amal buruk kita atau maksiat kita kepada Allah. Nah, ini hanya maksiat kita kepada Allah. Lah untuk terhadap sesama manusia napa saged? Mboten. Wong niku mboten kaya Gusti Allah. Wong niku lek ana wong sing berbuat baik meskipun itu lama, niku biasanya terkalahkan oleh keburukan yang cuma sedikit. Wong 10 tahun melok apik terus, pisan berbuat salah. Nah wis, sing didelok 10 tahun sing apik napa pisan sing salah? Nah niku nggih. Dadi menungso niku ngoten niku. Mboten saged iki mek elek mek sak jam, apike 10 tahun. Kudune lek cara adil-adilan, kudune sing 10 tahun iso ngalahno sing 1 jam. Tetapi mboten, di hadapan manusia
Kita niku sulit. Karena orang niku biasa ndelok wong niku sing didelok eleke, apike ra patek didelok. Wong niku lek apike ora patek ana wong nganggep. Begitu elek pisan, wah niku langsung viral. Nggih. Begitu elek pisan langsung viral. Apa maneh niki sampai di video, mari ngono di-share, wes tambah rame. Padahal eleke mek pisan. Niku pandangan manusia. Sehingga biasanya lek ana klambi putih kenekan mangsi, klambimu ireng kabeh. Ireng kabeh napa mboten? Mboten. Sing kenek mangsi tok sing ireng, tapi jarene ireng kabeh. Artinya napa? Kejelekannya itu yang mengalahkan kebaikan. Jadi keburukan mengalahkan kebaikan itu di hadapan manusia. Lek di hadapan Allah kebaikan itu bisa menutupi keburukan. Nah ini nggih waliane. Makanya napa berhadapan dengan manusia itu makhluk yang sulit. Makanya kita harus setiap saat meminta ampun. Makanya bener wong NU niku mari salat salaman. Nah, karena salaman niku salah satu apabila orang muslim bertemu muslim lainnya kemudian dia salaman, maka dosanya di antara kedua orang ini menjadi rontok. Artinya napa? Wong lek salaman lak wawuh to. Wong niku lek satru napa gelem salaman? Lah mboten purun, napa meneh salaman. Ndelok ae emoh ora sudi ketemu nyengkur tahlil lah kok teko akhirnya lungguh nok sisih kono. Nah nggih. Tibake kejejeran akhirnya sik tak metu diluk gayane ngidu padahal balike ora tok nok gene sing asal. Niku lek wong satru. Nah, ketika salaman maka dosa-dosa itu akan terontokkan dari jari jemarinya. Niki muslim dengan muslim, lanang mbek lanang, wedok mbek wedok, mboten lanang mbek wedok, wedok mbek wedok, lanang mbek lanang atau dengan muhrimnya. Pun niku dengan dengan acara yang biasa kita lakukan niku halal bihalal, artinya kita diingatkan lagi nopo ben kita niku tidak ada dosa di antara kita. Nah nggih. Wis pokoke wong niku lek lega atine niku biasane awet urip. Nah, wong niku lek napa jenenge atine ndongko lek cepet lara. Nggih. Karena napa fisik niku sangat berhubungan erat dengan ruh, dengan jiwa. Ketika jiwanya niku sakit, maka akan berimbas pada fisiknya. Nggih. Lagu ini nggih bangunlah jiwanya, bangunlah raganya. Lek sing simbolnya olahraga niku kula sing mboten patek cocok dalam ya napa? Tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat kuali. Dalam jiwa yang sehat terdapat tubuh yang kuat. Nah nggih. Dadi ruh niku di napa jenenge disehatkan dulu. Kalau roh niku sehat mesti akan berpengaruh pada jiwa yang sehat. Jenengan tingali wong dhisik wong tuwek-tuwek dhisik niku umure dawa-dawa awet-awet bahkan wis tuwek sik kuat nang Tegal. Niku napa wong dhisik niku lho mboten patek ribut kaya wong sakniki nggih. Wis pokoke isuk budal nang sawah, wis bekerja ngen mulih ya wis ngoten niku gak tau susah. Tingali wong sakniki. Napa jenenge teko mari kerja mulih delok TV. Delok TV ndek kono beritane ngono apa mawon. Akhire atine dadi sumpek saiki kegawa sampai turu. Turu niku ngimpine ya ngimpi malih mboten penak. Akhirnya hidup niku dihantui. Jiwanya tidak sehat. Lah akhirnya napa? Jiwa yang tidak sehat itu berimbas pada fisiknya yang lemah. Akhirnya imunitasnya menurun. Lah imunitasnya menurun, akhirnya gampang kena penyakit. Lah makanya salah satu cara ben kita niku diberikan kesehatan itu ya atine dipun longgarno. Di antaranya napa? Gampang nyepuro. Nah, karena perintah yang banyak dalam Al-Qur'an itu tidak meminta ampun kepada sesama manusia, tidak meminta maaf tapi memaafkan. Nah, nggih.
you know, fa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru. Itu ya. Ampuni, maafkan, ampuni dan lupakan. Orang yang dosa kepada kita ampuni, ngoten nggih. Terus kemudian lupakan dosa di antara sesama. Mungkin lek pun ngoten, kita itu menjadi longgar, gak duwe rasa krentek elek nanggene wong pun insyaallah lek ngoten ati niki beres, mungkin pasti berpengaruh pada fisik yang sehat lah, pun. Lajeng kemudian begitu orang demikian, begitu orang itu bersih, hatinya sudah tidak ada rasa dengki kepada orang, niki akhirnya dia nanti akan diangkat derajatnya oleh Allah, oleh Nabi dikatakan wong model ngene iki calon penghuni surga. Wonten suatu saat ada sahabat, ketika sahabat itu berkumpul, ana wong niku ngempit sandal. Nah, liwat nang ngene karepe Kanjeng Nabi, nang ngene karepe sahabat ngempit sandal. Wis melok jamaah, bar jamaah mulih. Niku langsung jare Kanjeng Nabi, wong iki iki ahli surga iki. Ahli surga. Angger wong iki liwat karo Nabi ditunjuk, wong iki ahli surga. Lah lajeng sahabat niku penasaran. Ada apa orang ini kok berkali-kali disebut kali Nabi sebagai ahli surga? Penasaran sahabat niku. Akhirnya ada salah satu sahabat mendatangi rumahnya. Pengen roh apa sing dilakoni sampai disebut sebagai ahli surga. Lajeng begitu diparani niki nggih gayane bersandiwara. Iki aku lagi kres karo bojoku, gak oleh mulih. Nah nggih, biasa wong lek kres ngono lak gak gelem, bojone gak gelem bukakno lawang. Aku timbang turun teras, aku tak turun omahmu. Nah, ngoten nggih. Niku nginep teng omahe. Nginep sampai 3 dina. Lah selama 3 hari niku diteliti, iki jane nglakoni apa sih? Isuk didelok, ya wis biasa salat tangi subuhan, mari ya wis wiritan biasa. Ya wis engko salat duha kadang-kadang ya ora. Terus zuhur, asar, biasa ndak ada amalan-amalan khusus. Akhirnya setelah 3 hari, akhirnya gak betah. Wis ngene, wis aku pamit yo. Sakjane aku ki ngaku. Kanjeng Nabi ku bolak-balik ngomong nanggene para sahabat, ngomong lek sampean ki ahli surga. Lah aku ki penasaran pengen roh apa sing mbok lakoni. Nah, ngoten. Oh yo sepurone aku ki wis mek ngene iki tok, gak ono amalan-amalan khusus sing tak lakoni kecuali siji. Apa iku siji? Langsung penasaran. Aku gak tahu turu lek durung atiku lega nanggene semua orang. Saya ndak pernah tertidur dalam keadaan membawa rasa sakit hati kepada orang lain. Jadi kuncinya mek siji, gak duwe rasa sakit hati kepada orang. Nah, ngeten iki kadang-kadang turu sik ngiling-ngiling, iki mau mari disentak awas kon yo. Ngoten niku sik ating-ati niki ana ngoten niku. Lah niki mangkane salah satu agar kita itu dibebaskan oleh Allah dari perasaan yang ndak baik kepada orang, atau ketika kita itu dikehendaki oleh Allah untuk menjadi ahli surga, kita harus bisa menetralkan, melegakan hati kepada semua orang. Langkin lek pun ngoten, wong niku lek pun mboten gadah elek nanggene wong niku insyaallah akan dijadikan orang-orang yang sholih. Nah, orang-orang yang sholih niku berarti orang yang ndak punya rasa sakit hati kepada orang lain. Nah, karena nopo orang itu persangkaannya wong sing suudzon itu biasanya berhubungan dengan kelakuannya. Wis ngeten. Wong niku lek suudzon niku mergo kelakuane dhewe. No maksudnya kelakuane dhewe. Apa yang disangkakan orang itu pasti sesuai dengan apa yang dilakukan. Nah, misalkan ngeten. Kita niku biasane. Lek ana napa jenenge wong sing tidak baik, ada orang lewat niku kene duwe persangkaan wong iki paling
maring ini te ngono. Nah, maring ini te ngono atau wong ki kok ndek omah dhewe mesti ngono. Lah, ngomong mesti ngono niku pasti berhubungan dengan dirinya yang biasa lek dhewe ya ngono. Nah, ngoten nggih. Wong niku lek duwe kelakuan niku biasanya sesuai dengan apa yang disangkakan kepada orang lain. Lah niki sing dadekno ati niki seringkali berprasangka buruk kepada orang lain. Lah lek kita niku saged menghilangkan prasangka buruk seperti itu, niku berarti orang yang oleh Nabi dinyatakan wong iki ahli surga. Berarti napa? Ndak punya krentek elek nanggene wong. Nah, pun nggih. Langkin lek pun ngoten ndak punya krentek elek kepada orang, ndak ada rasa sakit hati kepada orang, berarti dia ndak punya dosa sama orang lain. Nah, mungkin lek pun ngoten berarti dia punya kelayaan masuk surga. Nah, tapi ada dosa-dosa yang kadang-kadang kita niku berhubungan dengan hak adami, kayak kita menyakiti, nggih, utawa ngrasani, utawa ngrasani, nyakiti, njukuk hartanya yang bukan milik kita, itu juga merupakan bagian dari hak adami dan itu harus diselesaikan. Lah menyelesaikannya ndak hanya sekedar meminta maaf. Yo didelok-delok, aja mek angger segala dosa mek sepurone yo. Apa aku tahu nyolong duitmu 1 juta. Nggih. Di sepuro tok, apakah beres ya ndak? Kalau dia memang ya lek ngono balekno, lagek tak sepuro. Nah itu baru beres. Lek mboten nggih mboten saged. Hak adami ndak hanya bisa diselesaikan dengan meminta maaf, harus dibereskan. Yang transaksional dengan sesama harus dibereskan. Dhisik iku aku tahu lemahmu sing ndek kono iku pathoke tak leh. Nggih, awakmu gak krasa tapi galenganmu iku ya rada tak sisihno ngono. Akhire rada miring ngalor. Nah niku nggih, model-model ngoten ya kudu diberesno. Nah niku lek pun ngoten nanti kita ndak ada hak adami. Lah pun maka dari halal bihalal itu tidak hanya sekedar kita itu memaafkan atas kesalahan kita yang sebangsa mulut, sebangsa napa jenenge menyakiti fisik, tetapi juga dari sisi harta, dari sisi hak adami itu juga harus diselesaikan. Makanya ketika Kanjeng Nabi ajeng sedo niku, beliau apa ada yang masih saya itu pernah melakukan sesuatu yang kamu merasa tidak enak dengan saya. Wonten Kanjeng Nabi, ada satu sahabat yang rumangsa tahu ketika Nabi niku nyemblek napa jarane utawa untane niku ngeneki sahabat niki wau, akhire napa jenenge karepe ketoke arep meminta balas. Singkat cerita ternyata orang itu tidak mau pengen membalas Kanjeng Nabi, tetapi hanya pengen mencium tubuhnya Kanjeng Nabi. Lah niku napa di antara contoh dari Nabi sebelum beliau meninggal niku menanyakan kepada semua sahabatnya, adakah yang saya itu masih punya tanggungan kepada kalian semua. Lah sebenarnya kita nggak perlu ngoten niku ajaran Kanjeng Nabi. Sering-sering takok nang koncone, aku ndek utang apa ora ya nang awakmu ya. Nah, iki lek sing napa jenenge kancane ndablek ya duwe. Nggih padahal ora duwe ngene ya ora oleh padha nggih. Nah niki pun di niku napa bagian saking halal bihalal, kita halalkan niku ya dosa orang lain kepada kita, juga kita bereskan hak adami. Karena kita ndak tahu kapan kita itu diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah sedaya ingkang sangat kawula mulyakaken, selanjutnya bahwa kita selalu ingin agar kita itu dijadikan orang-orang yang soleh. Bahkan kesolehan itu kita ingin juga pada keluarga kita. Makanya biasanya lek ndonga wis muga-muga anakmu dadi anak sing soleh nggih. Wis kita njaluk ya Allah yen dadekaken anak kula anak-anak sing soleh. Jane soleh niku napa to? Nggih. Sakjane apa sih solih itu? Solih itu bagus. Nggih, solih itu bagus. Bagus niku napa? Apakah bagus itu mesti
mesti nok masjid, mesti lungguh wayahe napa jenenge napa bendina wis maca Quran, bendina nok masjid mulai isuk sampai awan niku napa jenenge nok masjid napa nggih niku sing jenenge sholih. Mboten, sholih niku bagus. Bagus sesuai dengan profesinya. Bagus sholih sesuai dengan profesinya. Makanya lihat ngene Quran niku rijalun la tulhihi tijaratu wala bai'u min dzikrillah wa iqamis shalat wa ita'iz zakat dan seterusnya nggih. Orang laki-laki yang dia itu dengan perniagaannya, dengan pekerjaannya, dengan profesinya itu tidak sampai melalaikan dari zikir kepada Allah. Dari sholatnya, dari zakatnya itu tidak sampai terlenakan oleh pekerjaan yang dia lakukan. Dan itu jenenge orang yang sholih. Maksudnya apa? Standar kehidupannya, standar pekerjaannya, standar sosialnya niku disesuaikan dengan perintah-perintah Allah. Lek misalkan dia itu pedagang, yo dodolane dengan cara yang baik, dengan cara yang jujur, bukan menipu. Lek dia itu petani, tidak melupakan dari zakat yang dia harus keluarkan. Lek misalkan dia guru, yo dia mengajar sesuai dengan aturan. Lek dia itu napa jenenge dokter, yo bekerjanya itu dengan profesional. Lek misalkan dia pelajar, ya pelajar dengan belajar dengan yang baik, dengan sungguh-sungguh. Lah itu jenenge sholih. Nah, jenenge sholih. Sehingga mboten bener lek misalkan sholih niku terus mari ngono pokoke nang masjid mulai isuk sampai sore. Mari ngono kok napa jenenge sampai keluarganya terlantarkan. Lah misalkan Pak Lurah sing soleh itu ya wayahe kerja ya kerja, malah dinggolek ya arep njok tanda tangan nang ndi Pak Lurah sik nang masjid. Nah, iki repot iki. Nang ndi anu jenenge Pak RT sik nang masjid. Lah, harus sesuai maksudnya soleh niku sesuai dengan profesinya. Tapi dengan profesi itu ndak sampai melupakan dari zikir kepada Allah, dari sholatnya, dari ibadah-ibadahnya. Niku ndak sampai terlupakan. Nah, lek misalkan napa malih semua profesi, lek polisi ya dadi polisi sing jujur, nggih, yang tidak mengada-ngada, yang tidak bertindak sesuai dengan yang bertindak sesuai dengan kewenangannya, nggih, tidak melebihi itu. Lek misalkan napa kuli atau tukang ya ora nyolong jam misalkan nggih, wis napa jenenge lungguh hae napa jenenge dodol jam, jarine tukang tapi tibake pedagang, dodol apa? Dodol jam. Nggih. Lah niki jenenge sholih. Nah, kita ingin menjadi sholih. Kenapa? Orang yang sholih itu nanti selalu didoakan terus oleh sesama umat muslim. Wa ala ibadillahis sholihin. Nggih. Ya napa tengene tahiyat niku? Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Angger wong maca tahiyat mesti ndongakno wong sing saleh. Mesti ndongakno wong sing saleh. Nah, siapa yang saleh didoakan niku? Ya orang yang dengan profesinya itu ndak sampai melupakan zikirnya kepada Allah. Tidak melupakan salatnya, tidak melupakan zakatnya, tidak melupakan aturan-aturan yang telah digariskan oleh Gusti Allah. Lah itu orang-orang yang sholih. Makanya niki juga mengingatkan kepada kita semua agar kita itu menjaga terus profesionalan kita dalam pekerjaan, juga menjaga terus profesional kita dengan hubungan kepada Allah. Hubungan kepada Allah ya kudu profesional. Profesional ya Allah ngongkon ngene, kita sebagai hamba ya dilakukan. Lah niku jenenge profesional. Nah, Allah ngongkon lek dagang kudu ngene, Allah ngongkon lek
Napa jenenge guru kudu ngene, Allah ngongkon lek pelajar kudu ngene, Allah ngongkon lek nok masjid kudu ngene. Lah aturan-aturan itu yang disebut dengan orang yang soleh. Lah niki mangke semuanya harus didasarkan kepada ilmu. Ngoten nggih. Dadi wong ngaji ana ilmune, wong salat ya ana ilmune, orang berdagang juga ada ilmunya. Karena kalau tanpa didasari dengan ilmu, kita tidak tahu aturan-aturan yang seharusnya. Misalkan orang yang petani, zakate piye petaniku? Kan ana zakate. Tapi zakat itu mboten namung zakat fitrah mawon, ada zakat mal. Piye carane ngitung? Lah itu namanya ilmu tentang pertanian. Jadi ilmu pertanian itu mboten namung ilmu pupuke apa, sing ditandur lek musim niki napa, tapi juga ilmu iki lek modal ngene iki zakate piye. Nah niku jenenge ilmu pertanian. Lek wong dagang nggih ngoten, iki zakatku piye? Modalku sakmene. Badine sakmene. Iki zakate piro? Niku jenenge ilmu perdagangan. Mboten namung akad-akatane tapi juga zakatnya. Lek duwe sapi piye zakate? Lah niku juga ilmu masalah. Lah niki berarti tidak profesinya tidak menjadikan dia lupa akan kewajibannya. Nggih, kewajiban salatnya. Wong kadang rewange lali. Lali napa biasanya lek wong rewang niku? Lali salate. Nggih, padahal mek rewang niku nggih. Kadang rewang niku lali salate. Lho kok gak salat? Alah wegah ngene iki aku kadung reget ngene iki. Nggih. Lah mosok nggih reget niku ya terus menghalangi orang untuk salat. Wong lara parah niku lho tetep kudu salat apa maneh lek mek reget awake. Nah niki lho nggih. Mangkane menjadi orang yang soleh itu orang yang baik dalam profesinya dan tidak melupakan kewajibannya kepada Allah. Rijalun la tulhihi tijaratuhum wala bai'un an dzikrillah. Ngoten nggih, pun. Hadirin rahimakumullah, lajeng ilmunya itu memang harus dipelajari. Makanya Sayyidina Ali niku ngendikaaken al ilmu khairun minal mal. Wong duwe ilmu itu luwih apik timbang duwe bondo. Ilmu derajatnya nggih derajatnya. Derajatnya ilmu dengan harta itu lebih baik ilmu. Kenapa demikian? Karena al ilmu yahrusuka wa anta tahrusul mal. Ilmu itu yang menjaga kita, sementara harta itu yang menjaga kita. Loh, ya ngomong maksudnya. Ilmu itu menjaga kita, sementara kalau harta itu yang menjaga kita. Awake dhewe duwe ilmu, itu dengan ilmu itu kita terjaga. Kalau kita punya harta, kudu njaga napa mboten? Ora digembok ya ilang, wong kotak amal niku lho nggih. Padahal jelas niku kotak amal. Niku bolak-balik ilang. Artinya napa? Harta niku wong jangankan harta kita, hartane masyarakat itu kudu dijaga. Delokon nggih. Kok masjid niku gemboke masjid karo gemboke kotak amal gede pundi? Nggih, kuncine niku gedean kotak amal. Saking kudu njaga harta niku. Harta niku kudu njaga. Al ilmu yazku alal infak wal malu tungkosu an nafaqah. Al ilmu itu nanti ketika diinfakkan, ketika diberikan itu malah tambah. Jenengan lek duwe ilmu kok dikekno niku suda napa tambah? Tambah. Wong niku lek guru, niku kenapa guru niku biasa lebih pintar dari muridnya? Mergo bolak-balik nyampekno. Nah nggih, pemane pelajarane pancet ket tahun 70 sampai saiki mulange pancet IPS sae. Yo hafal masih gak sinau. Nggih. Dikekno tambah mancep, tambah pinter guru niku. Nah, sementara kalau harta itu diberikan jadi sudo tambah kalong. Nah, tapi lek ilmu diberikan tambah mundak, lek harta diberikan tambah kalong. Al ilmu hakimun wal malu mahkumun alaih. Ilmu itu menjadi hakim, menjadi pemutus satu masalah. Sementara kalau harta itu biasanya perkara yang dipermasalahkan. Nah niki, makanya
ilmu niku ndadekno harta itu menjadi bernilai. Dengan ilmu harta menjadi bernilai. Pun. Karena Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu an yaqul, Syekh Abdul Qadir niku nate ngendikaaken, taro li nurun azimun mala'a al-ufuq. Suatu saat saya itu melihat ada cahaya yang menerangi jagat raya, ono cahaya. Wis ono cahaya yang sangat terang benderang. Kemudian summa tadalla alai fihi suratun tunadini. Kemudian cahaya itu mengeluarkan suara. Terus ngomong ngeten nang ngene kula, ya Abdul Qadir, saya Tuhanmu. Hei Abdul Qadir, aku ki pangeranmu. Nggih. Koyok-koyok lek cahaya terus ngomong kok aku Tuhanmu, koyok-koyok pantes. Koyok pantes nggih. Kenapa kok pantes? Karena disifatkan Allah itu adalah cahaya. Disifatkan nggih, mboten Allah itu cahaya mboten. Allah itu disifatkan sebagai cahaya yang menerangi. Nah, maka mari ngono ngomong ngeten, saya Tuhanmu dan saya sudah menghalalkan apa yang saya pernah haramkan. Abdul Qadir, wis apa-apa sing tak haramno wis tak halalno kaya awakmu. Aku pangeranmu. Terus langsung Syekh Abdul Qadir ngendika ngeten. Aksa ya lain, wis lunga kon, minggato awakmu. Kamu terlaknat, kamu minggato awakmu. Terus matur ngoten, begitu Syekh Abdul Qadir ngendika ngoten niku langsung cahaya itu langsung meredup, langsung peteng. Lah, terus akhirnya dadi beluk. Tus koyok napa niku, koyok ninja niku lho. Deslang padang langsung dadi beluk. Nah, kira-kira ngoten lek gambaran iki, langsung dibeluk. Terus matur ngoten ketika dadi beluk langsung ngomong ngeten. Ya Abdul Qadir, kamu bisa selamat dari saya gara-gara ilmumu. Nah, gara-gara kamu punya ilmu. Terus akhirnya tanya ngeten, hei Abdul Qadir, saya itu sudah menyesatkan 70 ulama. Orang yang alim itu saya sesatkan dengan cara itu. Begitu orang alim diomongi, akhirnya mereka langsung wis lek ngono aku bebas nglakoni barang sing haram. Gara-gara napa? Ngomongi ngeten iki. Nah, terus lajeng ahli menten yang disesatkan tuh ahli torik, orang-orang yang ahli ibadah, wong sing gak patek duwe ilmu tapi sregep ibadahnya, iku tersesat gara-gara napa? Penampakan ngeten iki. Lah lajeng Syekh Abdul Qadir tanglet mboten niki wau beluk niku tanglet. Beluk niku ternyata adalah setan. Ngomong ngeten, Abdul Qadir, bagaimana kamu tahu kalau saya itu adalah setan? Kok roh mulai aku ki setan? Lah, Syekh Abdul Qadir ngendika ngeten, waqad halaltu laka al muharramat. Kamu lah ngomong ngene tadi, kamu kan ngomong lek bahwa perkara yang haram sudah saya halalkan. Nah, apa yang haram sudah saya halalkan. Ndak mungkin Allah itu menghalalkan perkara yang haram. Ya ndak mungkin. Wong Kanjeng Nabi niku lho, sing cedheke kalau kados ngoten ning Gusti Allah niku tetep ngedohi perkara sing haram. Nah apa maneh mek kita. Misalkan jenengan ngimpi, wah diomongi, wis awakmu saiki patenono iko. Wis iku engko omben ana napa jenenge ana napa bintang niku nggih. Nah iku omben. Wis awakmu tak halalno kabeh, aku Gustimu, aku pangeranmu. Lah ngoten niku lek wong gak duwe ilmu, wah aku wis ketemu karo Gusti Allah. Nah, wis oleh ngono iku. Lah ini berarti kan ndak mungkin. Nah, niku barokahe napa? Ilmu. Makanya begitu pentingnya orang punya ilmu. Makanya ting awal-awal kitab niku mesti diomongi. Mayyuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Wong iku lek dikehendaki oleh Allah menjadi orang yang baik mesti dikai ilmu. Lah, wong iku mesti dikai ilmu, wong iku lek gelem belajar. Nah, ndak mungkin orang itu moro-moro meneng-meneng moro-moro pinter mboten nonton. Mesti semuanya dengan jalur, dengan belajar. Cuma kadang belajare cepet, kadang belajare dilu. Kadang belajare niku yaqdzatan, kadang wamanaman, kadang belajar dengan cara melek, kadang-kadang dengan turu. Lho napa ono sing belajar dengan turu? Kathah. Banyak para wali Allah itu belajarnya dengan tidur. Kados sinten? Mbah Bisri Sansuri
niku napa teng Lirboyo bisisan Mbah Syamsuri Badawi ngapunten. Mbah Syamsuri Badawi niku kan biasanya kan maos Bukhari kalih Muslim setiap Ramadan. Lah niku kadang mendel dangu. Mendel niku merem ngoten niku. Terus mantun ngoten tangklet santri niku. "Yi napa jenengan kok mantun maos ngoten niku terus kok mendel dangu?" "Ngene aku mau gak paham maksude." Terus aku meneng. Terus aku napa jenenge merem. Lah iku ditemoni karo Mbah Hasyim Asy'ari. Nah, Mbah Hasyim kan gurune niku. Di karo Mbah Hasyim kula tangklet. "Mbah niki napa maksude?" Nah, terus diomongi. "Iki maksude ngene." "Oh, nggih." Lah niku sering sinten malih ning pondok niki pondok Salafiyah nggih, putrane Ustadz Khairon niku lek beliau ngajar niku kok mboten paham, wis iki keterangane meneh. Lah niku beliau lek dalu terus matur ngoten diimpeni kalih abahe. "Bah niki napa maksude?" Lah mesti diomongi. Lah ternyata banyak orang-orang niku belajarnya yaqdzatan wa manaman, baik dalam keadaan melek, dalam keadaan merem. Tapi niki wong sing genah nggih, sing ibadahe mesti jelas niku nggih, ngindari barang sing haram. Lek wong anu sing nemoni duduk malaikat setan malah gawat nggih. Nah, pun niki sadèrèngé kula lanjutaken wonten anu ta. Nggih. Oh, ngeten. Hukumnya para wanita memakai parfum. Memakai parfum. Bukannya sudah kodratnya wanita harus bersih dan harum, ngeten nggih. Jadi masalah wangen-wangen atau parfum itu bagi wanita memang ada aturan-aturan yang lebih ketat. Nah, mboten kaya wong lanang. Napa aturan yang ketat itu? Ketat itu artinya ndak boleh dari parfumnya itu menimbulkan fitnah. Mau menimbulkan fitnah niku ketika dicium oleh orang ajnabi niku orang lain, terus kemudian timbul rasa seneng. Nah, napa? Hasratnya. Nah, niki jenenge napa? Nggih semacam ngoten niku. Lah itu jenenge dadekno fitnah. Lah niku hukumnya haram. Nah, sekarang bagaimana? Bukankah wanita itu harus dalam keadaan bersih dan harum? Nggih, di hadapan suaminya harus demikian. Nah, sakniki walian ini di omah ambu balsem. Ambu lenga putih, ambu GPU. Nok njopo ambune nggih wangi. Lah niki kualik niki yang ndak boleh. Wah, ini kadang-kadang kula niku lek napa jenenge bawah niku ngenteni bawengi. Wis gak ana wong bawah ngoten niku. Lah brang-breng ngoten niku. Wong kadang sepedaan disalip wonten niku mbek arek wedok breng wambune niku nggih. Niki sing mboten angsal nggih. Jadi memang kita ndak boleh menyakiti dengan bau. Orang itu menyakiti bisa dengan napa jenenge dengan tangannya atau dengan aroma kita yang ndak baik. Mana orang itu kalau mau ke masjid disunnahkan nggih lek wong lanang niki disunahkan pakai harum-harum, disunahkan dalam keadaan bersih. Ojo sampai ambu kelek ndadekno tanggane. Salat iku umpamane napa jenenge sajadah jenengan gak duwe sajadah tak beberi sajadah. Tibake sajadahe mambu. Angger arepe sujud ambil nafas. Arepe sujud ambil nafas. Ojo sampai wayahe sujud nyedot gawat besok semaput nggih. Nah, niki memang ada aturan-aturan memakai minyak wangi. Di antaranya nggih niku nggih, jangan sampai kita menyakiti dengan bau yang tidak sedap, tapi jangan sampai menimbulkan fitnah karena bau yang menyenangkan wau. Nggih niku nggih. Lek nyenengno kancane ting masjid karo kancane gak apa-apa. Lek diambu padha wedoke mboten napa-napa. Lek sing ngambu wong lanang niki sing bahaya. Diteni sapa iku mau. Nggih.
Nah, niku bahaya. Pun. Yang kedua, bagaimana hukumnya yang selalu ikut sholat jamaah di masjid padahal dawuhnya Nabi sebaik tempat sholat para wanita adalah dalam rumah yang tersembunyi, sedangkan kami para wanita juga meramaikan dan ikut syiar dalam agama kita. Jadi ngeten, yang tidak diperbolehkan itu menimbulkan fitnah. Ngeten nggih, menimbulkan fitnah. Menimbulkan fitnah niku artinya lek nang masjid niku kemudian dia menampakkan napa ndadekno orang malih sregep misalkan, wong malih sregep. Maksudnya niku koncone napa tanggane iku, wah iku salat masjid, pemene lek pas jejer ngoten niku, iki nek sisih ndi. Nah niku. Niku jenenge ndadekno fitnah. Atau dia ke masjidnya dengan bersolek yang tidak pantas. Nah, yang tidak pantas itu maksudnya ndadekno wong malih malih karep kaya arepe buwuh ngoten niku lho. Lah niku nggih termasuk bagian yang tidak diperbolehkan. Nah, masalah niki napa kita harus paham tentang hadis itu harus tahu asbabul wurudnya. Bagaimana kok kudu tersembunyi? Sebab gitu. Seringkali riyen niku ngeten. Dadi ana sahabat niku ketika sholat di masjid ini niku latar belakangnya atau sebab timbulnya hadis ini ana wong sahabat niku lek salat niku njejeri nyedeki nang ngene wong wedok niku wau. Lah akhirnya niki oleh Nabi wis lek ana sofe wong wedok sing paling apik nok mburi, wong lanang sing paling apik nok ngarep. Itu nggih latar belakangnya ngoten niku. Lah lek kondisine pun pun lebih tertutup ngene nggih hilang keharamannya sudah ndak ada. Ngoten nggih. Dadi yang penting niku tertutup. Nanti masih jajar ngeten iki sing penting rapet, ndak sampai rohi sapa sisihku mboten sampai. Dan ndak pun sampai senggol-senggolan nggih. Nah, nggih Mas yo napa kanan kiri tapi kudu harus dijaga. Terus yang tersembunyi bagaimana? Nggih. Memang ngoten sae wong wedok niku kalau sholat di rumah yang tersembunyi tapi jamaahnya tetap juga dibutuhkan. Lah karena fadilahnya jamaah lek sholat dhewe malah gak oleh fadilahnya. Lah saene ya napa ya sholat karo bojone tapi jamaah tapi ndek omah. Mari ngono bojone budal nang masjid ngimami sing wedok sik. Alah Pak sholat pisane meksa pemane ping pindho. Nggih kadang-kadang ngoten niku. Nah, tersembunyi niku sae. Dadi wong wedok niku memang sae. Pokoknya yang penting niku kalau zaman sekarang, nggih. Zaman sekarang yang penting ndak sampai menimbulkan fitnah. Soalnya wong wedok niku pun umum nok pasar ya wong wedok nggih, terutama teng Indonesia. Lek teng ngene Mekah, teng ngene teng Mekah niku pedagang semuanya laki-laki. Normale teng Yaman malah gak ono wong wedok metu belas. Wong wedok metu niku tutupan ruwapet gak ono sing ngeruh. Lah niku lek teng mriki niki lah lek salat nang masjid malah gak. Tapi lek nang pasar malah malah iya lah. Niki kan derajat ini lho, maksudnya derajat yang paling parah itu dilakukan yus nang masjidnya niku menjadi yang penting ndak sampai menimbulkan fitnah. Nang masjid lek singen memang bener mergo dulu itu kalau orang perempuan sholat di masjid wis mesti geger, mesti rame. Nah, lek sak niki tidak menimbulkan masalah. Ngoten nggih. Karena tidak menimbulkan masalah, ya wis ilatnya sudah hilang. Nah, tapi misalkan jenengan pengen tetap sholat di rumah itu ya juga baik. Lah ngaji nih napa Pak? Lek ngaji ya melok ngaji. Karena ngaji itu hukumnya adalah furud. Furud niku lebih kuat daripada fardu. Nah, di kewajibannya yang ngaji itu yang tidak boleh hilang. Kecuali bojone iso mulang. Biasanya diulang bojone ngeyel. Nggih. Mangane mulang bojone iku angel, anggur mulang wong liya. Mangane jarang ceritane wong wedok gak iso ngaji, terus oleh bojo pinter ngaji, terus malah iso ngaji niku jarang. Jarang nggih. Wong lanang pinter ngaji, duwe bojo gak apa-apa wis, bojoku gak iso ngaji engko tak ulangi. Jarang ceritane berhasil. Nggih jarang ceritane. Makane lek golek menisan sing iso ngaji niku aman. Soale angel mulang bojo niku angel.
Nggih senak mulang wong liya ngeten iki nggih. Lah bojone ben diulang wong nggih maksudnya digurokno ngeten iki lho digurokno mboten dikon mulang wong liya kok dipek nggih ilang jenengan. Golek siji angel ram nggih pemane. Sampai dikekno wong pun ngoten mawon nggih. Mugi-mugi sekedhik niki sekedhik suwe kok Pak nggih. Sekedhik niki dadosaken ilmu ingkang bermanfaat. Mugi-mugi kita akoni sebagai umatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendapatkan syafaat beliau dan mugi-mugi kita termasuk orang-orang yang ahli ilmu. Allahumma amin. Kita dijadikan orang-orang yang solih, keluarga kita dijadikan orang-orang yang solih, keturunan kita jadikan orang-orang yang solih, masyarakat kita dijadikan orang-orang yang solih. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin solihah wa ala mana wa salafis solih wa ila Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.